Waktu lebaran iki panganan apa cemepak, iwak, bebek, bandeng, pitik, roti, tape, mangan nganti momo. Kuwi rasa acara mangan-mangan iki wis dihapus. Wong mangan lha iki wong prihatin sithik ngono lho. Ora tau poso, ora tau tarawih, bar mangan tok ae. Aku leren, aku nang omah lho nek kabeh. Aku gak metu aku kan. Lah ning omah kok nek ngopo, Mbah? Ya nyawang Pak nganti tolet-tolet ngono kabeh mau Berarti- war-war kok. Berarti omahmu iki wak akeh, Mbah. Wah akeh, wah bebek enek mentok enek. Mbok kowe undang-undang bolo-bolo kan marang namu. Boy-boy kocak kabeh percuma. Yo, Ora wonten kayak waduk. Oh, kan ngetekke iwake sing ning omah ngono no. Piye maneh kowe ning namu ngetekke iwak. Melu wong biyen juk kondangan dieneke meneh, kondangane renek, kondangan bancane renek. Oh, wis. Lah wong melu biyen wong biyen ora ngerti mah ditiru. Nah. Iso dikandani. Nah, Mau mlebu NTA, Nah. agama sing apik. Nah. Iya kuwi. ora mutus ngene do Soalnya mau minter. sholat ra wudu iki jenenge iki. Heeh. Kondangan bancaan. Akhirnya ngupakan pitik ya toh. Ora mungkin mah dintek ya ora mungkin ya, Pak. Ah. Mungkin